Ya sing kemayu ngono lho. Tak lap keringet ya. Ono eleren ngomong nyapa to. Kayak aku karo bojoku. Golek ngempet kaya udun arep meledos lho kowe wis suwi. Bojoku kayak keringetan tak rempelas. Lah bojomu kusen kok rempelas. Ya mang. Alah. Hei. Aja ngisor-ngisor terus ya tak lapane. Iya. Lah iya. Kok ya perhatian. Bagaimana laman tidak jumpa? Ngono lho, Met nang ngajari. Wis suwi ora ketemu lho cah loro kowe. Ngomong bagaimana perasaanmu? Bagaimana perasaanmu? Aku sangat bahagia sekali. Aku orangnya. Kesodok cangkem. Sampean ki aja terlalu keras to, Dik. Entek masmu mbok sedot-sedote kaya ngene. Sing dituthuk, sing diculek Mas. Gara-gara ayang-ayange menjukel. Alhamdulillah. Nggih. Sugeng Cahayu. dalu Bapak. Sugeng dalu Cahayu. Alhamdulillah kita bisa ketemu kembali Siap. di Ngawi. Heeh. Dek wingi kula nggih sampun mriki, Pak. Napa nggih? Nggih. Acarane apa? Acara ben. Ben. Nggih. Berarti rong bengi Siang. samane kene. Siang. Siang. Oh. Nggih, hari pertama. Hari pertama. Hari pertama. Pak Suhadi sing nimbali ya. Inggih. Ning dalem kene. Inggih. Luar biasa kaya ngono kuwi lho. Bar kirap terus kula. Wah, iya. Alhamdulillah. Kula jen remen saestu lho niki. Iya. Tanggap ping kalih langsung. Lagi iki ya ngatasé Piai siji ning nanggap awakmu ping pindho ki lagi Inggih. Pak Suhadi. Saking ngefene niku, Pak. Heeh, betul ya. Kula nggih heran lho niki. Alhamdulillah terus Pak Suhadi niku kan tanglet. Enake dalange sinten nggih? Iya. Kula jawab, anu mawon, bapak kula mawon. Iya. Pak Dek leng sanes. Niki bapak kula anu bapak tiri. Oh, bapak tiri toh. Bapak panggung. Bapak panggung. Iya. Bapak angkat bapak kangkot. Iya. Akhirnya jenengan. Alhamdulillah, makasih ya, Nduk. Nggih pas kosong lho. Pas jenengan. kosong, lah, iya. Alhamdulillah. Malah kosong terus ngopo Pak Sam? Ya ora. Kaping ujan lek kondo ya wis suwe banget to. Oh wis suwe to. Piye carane iso gabung aku karo Niken Salindri sama Dwi Jolaras Indonesia itu satu kesatuan yang utuh gitu loh. Luar biasa. Ning jane ki yo aneh sing gak pas Pak jane. Gak pas apa? Dek Niken Ya. sampean ki wis halus, wis cantik, semening. Sing ngomong aku halus sih sapa? Iki lho. Emang lho aku darani halus. Lho yo kok koyo bong halus Niken kan kepenak halus ngoten lho. Maksudnya nggak basa kromo. Nggih. Heeh, terus? Mesti ngene sampean ngomong karo Pak Kangko kuwi ya sing kepenak. Ora Lah aku gak penaknya apa? Wong aku ya ora ngene-ngene. Wong aku lho penak ngene-ngene. Tata krama. Namanya sopan santun, you know. Lah sama denger ini kan, omong karo aku kan. Piye? Oh kan penaknya ten nggih. Penak Pak. eten kuwi jenenge sopan santun tata krama udo negara. Lah kok aku terus ngene-ngene? Lah, iya. Kuwi lek jenenge gak sopan. ora sopan ngomong kan sing apik kan. Ku ngene kok diseneni. Piye? Oh kaya mau. Nah, saya ngomong piye? Kula lek nggih ngeten, ampun lek ngomong nggih sopan ngeten. Iya, walaupun wong Kediri ning nyatane sopan santune dijaga. Nek karo wong tuwa, kali mesti omong karo ndingklu. Inggih. Ngene penak. Enak. Penak piye, Met? Penak piye? Wis merasuk. Merasuk kok terus kowe geblak piye terusane iki? Kenjenditen. Siapa kok ngomong merasuk itu maksudnya apa? Iki lek cangkem iki kok. Merasuk terus aku jendet-jendet sama neng buriku terus ngomong merasuk kuwi maksudnya apa? Maksudnya iki Sampeyan melecehkan. Nah, Dik, Kuwi cah cilik lho, di SMA lho. aja mbok dolanan. Guyon, Dik. Napa niku merasuk iki maksud sampean iki mengenal. Dadi nang gone hati masyarakat, nang gone hatiku termasuk Dik sabar Dik ki apa to kok so. Jambak irunge, jambak lambene. Kuala. Aja kaya ngono, Dik. Ora Dhuwur semeter kotor lho renek lho. Dik, padahal ki adikku lho kok iso kaya ngene lho. Lah nyapa to? Iki Ya adikku. aku apa nganggep Lah sing diomongke kenyataan lho, dhuwurmu iki karo Niken wis dhuwur Niken lho. Gur niken, kowe ki ndek cilik, aja mleteh kowe. Niken ki lho usiane pira? 17. Kowe Apa? pira? Aku wis 42. Lho, Berarti kowe ketuaan. ya ora iki sing kemplete. Loh, 17 lah tapi samene dhuwur aku wis santai kok. Iki jenenge wong tuwa. Jadi jenenge gizi buruk. si buruk. Gizi buruk. Stunting kowe, stunting. Nanti aku gusi buruk. Gusi buruk gizi. Isi. Gizi. Yo. Dek Niken iki masih sekolah. Yo ate mau ngomong nih wong ki adikku kok. Yo. Wah, ngaku-ngaku, enek cah kondang, cah misuwur, cah populer diaku ade. Oh niki tenggene Pak
Suhati. Iya. Omongin. Omongne piye? Dek nikahnya adik kula. Kok iso? Ora iso. Wong Niki. kae pas sunate anakmu aku ora mau undang kok. Tak undang. Nanti buktine aku teko apa gak? Gak. Lah iya. Lah iya piye kae? Iki ngono lho. Aku Kok iso adikmu lho? Jalure kok ngendi? iki ke Mama Win. Mawin. Lah kula anak gawane Pak Soleh. Alah. Wah, soalnya iki jen nom wis tuwa kowe. Tuwek aku karo anak. Wong kowe lahir lho aku jagong ning nggonmu kok kowe dulure kondi. Opo? Wong tuwek aku nek kowe jago Bojonegoro. Ditungakne sik. Ah, mantane. Jenenge Bapak Suhadi. Suhadi. Semoga panjang yuswanipun. Amin. Keluarga besar mugi-mugi tansah pinaringan rezeki ingkang kathah barokah. Amin. Muga-muga awet leh momong anak putune. Amin. Muga-muga buat kedua temanten Mbak Yulia Mbak dan Yulia. juga Mas Rema. Semoga sakinah muadah warahmah. Amin. Semoga langgeng sampai akhir hayatnya maut yang memisahkan. Amin. Semoga cepat diberi momongan. Ah, kuwi penting. Wis. Lek untuk momongan untuk anak ayu kaya niken. Amin. Lek lanang ya kados jenengan. Heeh. Lah kowe ora termasuk, dodok karo komen ora termasuk. Kenapa? Ya paling kan di pembantu kayak aku lho, Pak. Kan sukses. Nek kowe pembantu aku supir ndah lah. Ayo niki pripun, Pak? Ayo nembang no. Nggih. Lho ki nyapa kuwi? Semenjak bar ke Hongkong iki kita ora nduk gak beres nih kan. Ngopo? Lho niki wae nyenane bantu ke luar negeri. Iya benar, aku dari apa Prigen, itu loh, Prigen. apa Hongkong. Hongkongnya ngomong mana itu? Hongkongnya di Prigen. itu di Mongkok. Oh, kowe ra roh kowe mong. Lah kowe karo Lho ngertos ta, Pak? mangkok iki. Kula 2 minggu pernah ke sana, jadi TKI saya. Weh. Sanderenge kula ndagel kula. Permisi, di daerah sana itu tidak menerima TKI. Adanya TKW, tenaga kerja wanita. Lagi wanita kok. Pas kowe macak ganti. Aku digasak karo wong medem. Amin. Tua apa kok iso. Tapi sampean pernah ke Hongkong juga? Pernah. Oh, nyapa? Hah? Nyapa? Lek wedi lho, bedol es batu. Ya teng mereka ge merdamel. Di situ enak sekali loh, Nih hawanya. Oma, nih Oma. Nih Homa, apa kabar? Baik. Oh, ngono. Weh. Wah ini. Hah? Wah ini ya. Wah ini I'm fine, thank you. Loh, Inggris. Inggris. Inggris pedut Cina. Nah, kurang belajar bahasa Hongkong. Puwi oi. Puwi oi. Apa kuwi? Pewo oi. Yo, boleh. Nice one. Wah. Sungguh, oi. Si Hua Fan. Oke. Bung bung pisi bung. Oi. Si Hua Han. Apa? Si Hua Han. Sipoan. Aku gelem ah. Jero ngajak sipoan. Udah. Gak ta? Yo. Si Hua Han. Sipohai. Oh. Kuwi po tenan to basa kono tenan to kuwi. Piye to, Pak? Apa artine? Ngerti nek piye kabari sampean? Kabarku apik, Mas. Alhamdulillah baik. Sampean ora Sampean tau. dari tadi apa dari mana? Oh, mbok ini. Wah, ini Aku cinta apa, Kak? padamu. Iya. Lah nek umpama lagu Hongkong ini sampean sithik-sithik ya iso. Yo iso. Aku ditangkap wong kono ya kudune iso. Lagu Hongkong. Ora ro. Gak iso. Teng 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 teng. Kuwi Cina. Lho ya kene lho kuwi. Itu bahasa Mandarin juga. Kowe apa iso to, Met? Apa iso? Saged no. Nggak, Baca. nggak. Kene tengah. Lagu Cina. Contoh. Ayo. Lah iso tenan soalnya aku ning Hongkong aku ngejak sampean. Oke, siap aku. Go gereti koper iso iki. Ora masalah penting teko Hongkong. Oke, Mas, musik. Oh, Deng deng. Ayo, Mas. Dung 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 dung. Lagi. Hai hong ham bao tha le trong. Hai hong ham bao tha le trong. Oi. Hai vọng ca ba ham bao tha le trong. Le trong sa pai. Hai ayo. Aku ngerti nih. Ya betul, Pak. Judulnya jenenge letong sapi. Lah serindile urung. Ono barang. Aja ngono. Komet ki mare elok dik nikah iki. Tenanan kene iki serius kok. Lah ya iki serius sing ngrungono Mas teko teletong sapi barang. Wonten pamundhutan. Apa? Apa? Apa penae? Lah iki mau ninggal katresnan saka Pak Dargo.
Pokoknya sampean kudu iso jaga diri. Nggih. Oh iya. Sekolah ditutupno, Amin. muga-muga tambah moncer, Amin. sampean karire. Amin. Aja kesusu nikah. Iya. Omong golek pasangan-pasangan sing becik, sing ganteng, sing bagus, contohnya kaya aku ngene iki apik, Dik. Tawa. Terus lek pomo aku rabe sampean terus aku sampean pakani apa? Ora sapakane Sampean kira-kira. melu mangan wae angel. Wis to tenang ku sing sampean golek duit, aku sing nunggoni ning omah. Ya. Oh, anggap ngepet. Oke kira-kira gelem Nduk Ken. Dalam. Dalu niki nggih dilenggahi Gusti Pangeran Haryo Benowo, matur Mbah nuwun rawuhipun. Bapak, Heeh, Pak saking. D. Oh, Mbak. Pak Pur. Iya. Ninggal katresnan nggih, Pak. Tinggal katesnan. Ayo. Ora ketang sak biar dibawani apa ngono nduk kan. Nah, gen ketok suaramu ketika kamu bernyanyi dengan musik, bernyanyi dengan gamelan dan bowo bisa dibedake. Oh nggih niku. Dik, niken salindri niku nampun bawa auranya keluar, Pak. Oh iya. Iya. Pas suryane cemlorot. Saya subur anak wedok iki jan. Atine seneng wis mulya, iso mulyakne wong tuwa, iso nyenengke wong akeh. Biasa. Pokoknya juara kan iki. Juara kecamatan. Luar biasa. Jaga kesehatane. Iya. Entah kaya ngapa senenge wong tuane ya lek duwe putri. Aku wis seneng kok ndang. Pomo kowe met duwe anak kaya Niken ngono piye? Waduh ya. Iya, gak meneh gedene. Ya, gak betah. Aduh. Rinasa saya rasa Kaya bledek suarane. Nggih. Ampun kesupen, Pak. Niki juga didukung bersama Lintang Suryo Audio. Apa? Son Endi? saking pundi Iki sone Pak Dewi ya. Oh. Sing digawe. Sing duwe gawe. Gandan Pak Suwedi, terope ya gandane Pak Suwedi. Iya, kayak lek tuku son kok ngene brewok kono lho. Wah, luar biasa. Ya kok ora ditokne ya sone Pak Suhadi ya. Ha nggih. Niku teng ajeng niku. Tung ajeng to? Nggih. Oh, luar biasa. Kenapa Nggih, kok ngangge son piyambak terop piyambak, Pak? Sebabnya ngopo? Ngirit. Ya ora. Mas yo ngesone dhewe iki biayane akeh, enek listrik, diesel. Sampeyan gak mikir kok kono kuwi. Lah, yo kok. Angger jeplak ae lek ngomong. Ceplak ditangkap pokok sok. Sepurane, Dik, sepurane, Dik. Senenonon kan. Sajok sampean ke Hongkong aku rawani popo. Tak kaplok paspor wae. Paspor to nggo ngaplok iki piye to? Kok kok. Bareng Niken nyuwara sakmene kae klakep dong ngrungokne kabeh. Sirep. Sirep nanten perbawane gede Gusti Benowo langsung wah jan luar biasa. Ya, nah, powere gitu. Power luar biasa. Lah aku sing bowo, Pak. Ngopo? Mantuk sedaya. Ya. Sumanding sihmu Cak komen. Nggih.
Mongko Niken iki lagi watuk pilek lho. Nek iki Suarane kowe kaya ngono. bayah. Ya kok melu-melu aku watuk pilek sesasi. Aku ya watuk pilek sesasi rong mari-mari. Kita Pak. Heeh. Kita lek habis kita bertemu kayaknya besok sembuh Pak. Oh iya, monggo besok mari. Gampang. Ya. Yen was rina enggal ratri kang kadulu Minir. mong sliramu tanan liya tresnani lahir Ya. Ninggal katresnan digarap gamelan. Musiknya ngebasi we. Ya. Nduk Niken iki suarane melengking utawa dhuwur, ngambah dhuwur, mula pilih karo gamelan timbang karo musik. Nah, musik sebagai alat pelengkap apa jenenge kuwi tontonan. Ya, Yo, coba Mas Gogo diaturke. Ninggal katresnan. Yuk, kaya ngopo? Dados. Mas Diko sini. Terima kasih telah menyimak. Mas Full MC Boyolali, terima kasih. Oh,
sehat pokoknya gede. Iya. Niki luar biasa. Nggih. Kanto. Nggih. Menika wah kula niki wonten kabar. Ngopo? Nggih saking komen-komen teng YouTube niku. Kenapa? Di TikTok juga banyak komen. TikTok iki kakak. Oh, iya. Kenapa? Mbak Niken tolong toh. Niku duet sama Mas Ardi. Ih, apaan sih? Jangan gitu dong. Enggak ini kemauan netizen bukan aku. Jangan gitu. Dik Niken. Nanti aku amandel, jangan. Ya, jangan gitu. Saya setuju, Pak. Wih, keinginan netizen apa keinginanmu? Netizen, Dek. Apa keinginannya Pak Kangkong? Netizen sumpah wani komen entek enake lho. Aku kapan tuh tahu enak kok bukan. Ini lho kemauan niki saya tuh. Kemana niki? Kemauan netizen. Kowe nek mau cepet blangkonmu Tapi no, anu Mas Ardino isinan. Iya. Kok nek campur awake dhewe gak ngraisin. Engko warauno. Heeh. Aku kok tak gayane engko meneng kok sok jual Ngono. mahal Sampe ngono. Madep Rono ya. Heeh, engko. Tak celuk Mas Ardi ya. Madep Rono engko surprise. Madep Rono. Aku soalnya nek nek duet karo iki mbek iki koyo wis waleh ngono lho. Kukune dawa ya. Anu pas no moto to kan. Wes. Kula kena Wes to. Ndak apa. Wes. Ora iso ndelok kok aku. Ndak apa-apa Dik Niken. Ini permintaan netizen harus dipenuhi. Langsung sampean ke sana dulu tak panggil. Ya ora no. Cek permintaane netizen untuk permintaane Bapak. Bapak, Pak Suwadi. Heeh, Pak Suwadi. Bapak sebagai netizen. Komen lho Pak. Estu lho Kok sampean. aku gayane ndelik ya. Celana to. Yuk kita sambut. Ini dia duet maut antara Dik Niken dan juga Mas Ardi. Silakan Mas Ardi masuk. Yuk. Selamat malam Mas Ardi. Selamat malam. Gimana kabarnya? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Sudah siap minta? Tadi sore kan sudah mendem di belakang Apa iki Ardi aja Pak telak. Oh, tak Ayo spot musik. Ayo Mas. Ayo gaya apa? Oke. Mas Ardi. Mas Ardi. Mas Ardi permintaan netizen. Ayo. Ngapa? Canom-nom ngeten-ngeten iki, Pak. Ngapa? Terus terangi jiwa mudaku meronta-ronta. Enggak Saja aku lagi kepengin kayak biyen-biyen pas aku tahu duwe pacar ngeten-ngeten iki. Ya Allah. Iya. Weh, kau kembar iki. Kembar ya? kakak. Oh, kakak iki. Kakak tuh Pak. Iki Mas Ardi. Pengen melok gak aku dolinan wayang ki lho. Woi, iki dolan opo iki? Wayang ki. Wayang ning ngono. Hah? Kok kaya tahu ngerti tau. Pak iki jenenge apa, Pak? Kowe kiai sing gol modot. Woi, aja keweri Dik, aja Dik. Delak nek kan salah tingkah. Oh, tidak duet teman pojokan kaya belek. Belek. Delek loro moto. Tak omongi. Lah kan aku gayane jual mahal. Iya ya, kene lho yuk. Sampeyan malu-malu lah cara ngono ya Dik ya. Heeh. Malu-malu tapi mau ah. Malu-malu. Ditakoki to Mas Ardine piye iki kajiane? Jadi sudah siap ya. Sampun. Ini Jane kan malu-malu kucing. Aku malu-malu asu. Lho, kok asu malu-malune wong cah elak kok. Betul maju Mas, betul maju. Aku takut. Dik Niken. Sing tegas Mas. Enggak apa-apa, sama kakak gak usah takut. Aku gak tahu loh duet karo wong ganteng gara. Duh, iki mulane iki kesempatan kanggo kene, ngono lho. Ya, Bra. Serang kelemak. Wah, aku tak anu apa piye? Pancen bocah ngono kuwi, Met. Dadi kok kelemak-kelemek ora duwe kekendelan, ora duwe kewanen. Bocah meneng. Ini wis. Kersane sampean gawe di ibaratnya aku ki Niken sih. Nggih, contoh sih, contoh. Ini kan 17. Dimen Langsung lah nek wonge kok. wis kono dhewe urus dhewe. Mah, Ya piye to, Dik? kudu diwarai. Ngene lho, sampean nyedak, terus sampean gak usah ngomong sih, wong wedok kudu jual mahal. Terus. Ben sing respon wong lanang sih. Terus. Sampean mau ngene.
Berarti becahe ratu rene kuwi saya kono to. Aku pantauan. Heeh, sampean tak waring ngono. Ya, maju. Dadi responnya wong lanang ki Gua piye? jalan nih, Mas. Enek rasa apa ora ngono. Obah sithik, goyang sithik terus. Ngono ya. Sumut tadi. Wah, lah iki sing modele kaya kudu digeraji garese ngono ya. Oh, pola iki sing tenang ngono lho. Sing tenang sing halus. Ayo, Mas Adi. Ngomong Mas Adi. Selamat malam Dik niki. Selamat malam. Maaf keringetmu Dik. Kringete. Kok kaya anak kuntil ta? Oh, kok Kuntil anak kuntil. Dah aku diwarai ngono mau. Oh iya. Ya sing kemayu ngono lho. Tak lap kringete ya. Ngono eleren ngomong nyapa to. Kaya aku karo Golek ngempet kaya udun arep meledos lho wis suwi. bojoku kayak keringetan tak rempelas. Lah bojomu kusen kok merempelas. Ya mong. Alah. Hei. Aja ngisor-ngisor terus ya tak lapane. Iya. Ya iya. Kok ya perhatian. Bagaimana laman tidak jumpa? Ngono lho, Met nang ngajari. Wis suwi ora ketemu lho cah loro kuwi. Ngomong bagaimana perasaanmu? Bagaimana perasaanmu? Aku sangat bahagia sekali. Aku orangnya. Kesodok cangkem. Sampean ki aja terlalu keras to, Dik. Entek masmu mbok sedot-sedote kaya ngene. Sing dituthuk, sing diculek Mas iki gak. Izinkan. Suaranya ngono kuwi. Iya ngutu ngono. Izinkan. Izinkan Aku. Pak, Ardi apa bar katisen loro to, Pak? Kok ngruguh ngono sae. Subhanahu untukmu. Dan Subhanahu. sebuah Lagu untukmu. untukmu. apa? Gundul-gundul pacul. Gundul-gundul pacul. Oh, rantai kreativitas. Oh, kowe penyanyi apa ngono lho? Sing romantis. Mas Parti. Eh, Arti jenenge kok Arti kok Parti. Parti tanggoku bangun petrol kuwi. Mas Arti, Malam hari malam hari ini aku sangat bahagia sekali bisa bertemu dengan kamu. Apakah hatimu sama denganku? Aku sama. Aku sama. Apa yang kamu lihat, apa yang kamu rasakan. Ah, sedang satu ini mana merupakan loh, Mas, ya? ada salah satu yang ingin aku. Nyanyi. kan yo koras ya terakhir. Iya, koordinasi besok kan ya bodoh. Keras. Dang. Ya. Selak pengen nyanyi bareng. Anu Di sing sabar ya Di digladuke ya Di. Ya, calonnya itu kuali. Ayo. Ayo nyanyi apa? Masa ora takon-takonan suwi ora ketemu lho. Nah, wes cukup di WA Cukup saja. cukup WA aja. Oke, siap. Nyanyi apa, Di? Nah, Ya. nah. Ujang ning sih mau. Pujan ning sing. Wah, ya. Ayo. Oh, dan. Yo, krimingane. Sing lanang keringete sak jagung terus. Piye, Met? Biasa. Iri ya. Sing lanang gak agresif belas. Yo ngene iki tipe kuwi sing kalemnya Sing kalem iki. Heeh. Pancen serasi iki ngono kuwi. Sing wedok rada banter, sing lanang menengan. Kaya aku bojoku kuwi rada banter, aku menengan ngono. Alah. Asine Budwi kalih kula niku kalem lho, Pak. Alah, telek. Tapi saestu pada kemiripan jenengan kali Budwi ini kan kali Adi ada kemiripan. Kemiripan apa? Padha-padha wedi karo bojone terus. Iya. Yo, coba kaya ngomong musik yo, kaya ngomong yo. Yuk. Oh,
Kenapa? Gak gelem ngene-ngene lho. Gak iso ngene-ngene lho, dikongkon ngene-ngene lho, gak mau. Justru sampean ki malah seneng ki jenenge bocah ki jek polos. Polos. Ora ngerti kahanane lugu. Ya. Makane wi berarti lagune sing kleru. Kudune apa? Lagune aja kuwi. Rene tak warai. Ayo anu ayo. Kamu ikut toh, cepetan Rene yo. Selak jam iki. Ayo Mbah, melok Mbah. Tintingane Mas. Kamu melok kadung melok nang tengah. Pelok Mas, pelok. Biyon iki biyon. Slendro berarti Mas. Cilianku rambutku dikucur kuncung. Sita. Dicukur. Cukur kok dikucur? Dikucur. Apa bedane? Ya beda to, Dik. Apa bedane? Dicukur karo dikucur. Kucur ki panganan. Kucur panganan. Dicukur ki dipotong. Cilianku rambutku dicukur kuncung. Sabar, Dik. Aku tak teng dhewe lho iki. Aku yo melok gemes. Iku umpama nyanyi selamat ulang tahun paling yo kancane padha seneng Dek yo. Selamat tahun. Kaya memedi. Iki sing repot Mas Adi iki. Nek tanggane kebakaran dia mesti kari. Bahaya piye to? Kebakaran. Tek omahe tanggane. Ya ra ngene iki berarti sabar karo bojone iki manut. Ning aku asine iri karo Mas Ardi lho. Nyapa? Pamane Gusti Allah ki maringi kula wajah kaya Mas Ardi. Wis to, Paling sampean yo komplete, Bang. Komplete nemen to. Plebe ngerti ku anak. Tapi lho, untungnya gak diciptakne ning sampean, diciptakne ning Mas Ardi. Nah, itulah keadilan Allah Subhanahu wa taala. Sampean elek ngene wis komplete. Elek wis komplete apa meneh digawe ganteng. Malah kowe umpama kok awakmu iki cilik. Ndasmu gede. Paling gak ketok gagah nomor ndase gede iki piye to? Lah kan awakmu cilik ndase ora. Enggak usah. Wes ya. Oke, Mas Ardi sudah. Terima kasih Mas Ardi. Sampai ketemu lagi. Yo gak engko saya tak jauh gitu. Kisbe. Lanjut, Pak. Ya, ini ada fan berat dari Niken Salindri juga Ki Anom Dwi Jogangko. Nek mboten klentu menika saking Sidoarjo. Sidoarjo. Penjane Mbak Tribuana Dewi Nawangsari. Insya Allah mengke September badhe nimbali kula sak kanca. Nggih. Mbak Dewi nyuwun lagun bisane mung nyawang. Apa enek lagu kuwi? Enten no. Enten Ono ya? bisane mung nyawang. Oh iya. Judulnya modal moto. Iki rembukan rego ya wis dadi lumantar WA. Nggih. Terus tanggale ya ndelalah aku iso. Mengko disambung liwat telepon esuk-esuk. Nggih majane arep telepon nduk Ken. Ning benjing mawon pesane telepon. Mergi nek wonten panggung menika bisa nampa telepon. Oh iya. Pancen Pak Karyo weteng ing panggung ngeten niku. Nggih, dikancani ya Niken ya. Napa niki Pak lagune? Bisane mung nyawang. Gak iso aku. Gak iso. Oh ya. Diganti ae. Diganti apa? Kuncung. Kuncung. Sing ndi kuwi? Cilianku rambutku dicukur kuncung. Tekatokku saka karung gandum. Kambiku warisane Mbah Kakung. Sarapanku sambel korek saka Jakarta. Kosokan waktu nikali nyambung ning kadang.
Kekere kembang tak wis sepatang cinta bulane bunder aku titutang sayang kegendang di kamar tanggal 15 sepatang cinta bulane bunder bareng wis gede aku disontek kebutuhan termasuk iki cerita zaman semono padha jayanya padha potongnya iki cerita saka wong tua syukur kuncang katokku saka karong tanggung klambiku warisane mbah kakon sarapanku sambel goreng saka jagung ning kali nyemplung ning kakong jaman dhisik durung usum sakon adokku mung cukup anduk sarung dolananku montor cilik saka Lampung lukis untuk baris rakasane iki wis lukis untuk baris kekere kembang tak wis sepatang cinta bulane bunder sayang gede dadi dokter tanggal 15 sepatang cinta bulane bunder bareng wis gede aku disontek kebudokan terna sontek Toto Sawono iki cerita zaman semono padha jaya moko potono iki cerita saka tua Ono Caraka Toto Sawono iki cerita zaman semono padha jaya moko potono iki cerita saka tua Ono Caraka Ono Sawono iki cerita zaman semono padha jaya moko potono iki cerita saka tua Ono Caraka padha jaya Ono Caraka padha Sawono iki cerita saka wong tuwa Ono Caraka padha Sawono Ono Caraka padha Sawono iki cerita saka wong tuwa padha jayanya moko potono padha jayanya iki cerita saka Waras. Balik. Duh, kok balik gitu. Wis tak warasno kok mbok balik meneh aku gitu. mau tak bolan-baleni soalnya Ono Caraka ku anu kuali Balik piye to bener? sing bener kan Ono Caraka Moga pedang. Lah ngapur iki kok Data Sawala. Ayo Data sik, Dik. lah oh doto sik ya sik tak ngapalne sik ya Ya. bar iki nyanyi kuwi neh ya ya